dikeploki. Ora gelem to kok jawamu. Ora gelem to. Oh, Bu ngapunten nggih, Bu. Ampun dikeploki nggih. Sedaya mawon iki. Nggih. Iki utek iki dadi strum. Ya wong bocah iso kok ngedit ditanggap lho rejone koyo ngene ditepuk tangane moh iki lho. Kowe dilayat gelem ya. Ya didedoi to. Iki didelok masyarakat sakmene mbane lho Pak Lurah iki lho, Le. Jenengan pitik. Oke Pak Lurah. Enggak golekne watu bareng Pak Lurah. Nggih. Iki make nggih dikantongi ya Pak Lurah. Ya Allah. Oh, selong ya Pak Lurah. Nah, ini namanya Solo. Ayo toh, dan dijipuk iki dikek Pak Lurah lho. wis suwi lahir ya. Iya. Kok diwarai sopan sangu. Pak Lurah matur suwun. Kudune ngono. Lah kok ora teng. Aku dhewe yang gumun lho, Dre. Nek iso kowe iki matur suwun Pak Lurah. Lah iya. Saderenge matur suwun ya, Pak. Iki mungkin rezekine lancar. Kok matur suwun Pak iki kowe ngerti jenenge Pak sapa apa ora? Kowe iki ora ngerti iki ngono kuwi lho. Sembrono kowe iki. Ada iso wong aku dhewe ora ngerti lho. Aku ngerti jenenge Pak. Sapa? Pak L. Eh?